Muga-muga mantene berkah bagya mulya kang sejati. Ndang pinaringan putra tua putri ngene iki lho, Nduk. Ya Allah. Ya Allah subhanallah. Cantik sekali. Nek jek cilik ngono kuwi nang ati tentrem ayem. Terus? Anak ngene-ngene iki judeg aku. Kok judeg lho? Udut malah usane rek. Ya ndak ya lho salam sik. Ngaturaken ya Allah, Dek. Mama lagi kerja kok njaluk mie lho. Sayang. Kantike. Ya. Ngaturaken wilujeng dalu bapak-bapak ibu-ibu, wilujeng lelanggan kanthi sekeca sinambi midhangetaken campur sari Alresta. Alresta lho. Monggo. MC-ne siji rono golek omben cah piye. Nyon pelok 6. Niki Mas None Penceng. nonane. Mas Penceng nggih enten. Nang kono. Pundi? Kangen kutan paupomo mung sliramu kang dadi telenge ngati ngendi nduk ra penak njaba ya Iya nang jaba ya, Mas. wis lawas anggonku nunggu sliramu tansah lelewo ngelingono nalika dina kapungkur sliramu nate ngendika tresna lahir terus sing Pak Lurah. Berkah. Golek duit, Pak. Panjenengan kayak nggih kenal to Mas Penceng? Iya, aku iki apa sapa Lah, ya. kenal ya. Iki disembadani tenan nggih Mas. Ini dari partai mana ini? Kok ayu-ayu men? Sukonedo. Oh, dari Kali Jambe. Temen Ngendi? manten. Oh, teman mantan kok ayu-ayu men. Madang sing akeh. Ya, Nggih. ben sehat. Ya. Disembadani tenan lho bengi iki. Tenan. MC-ne loro. MC telu ya. Oh, telu. Ning sing loro mendem kabeh iki. Jak. Nggih, langgamipun kangen. Pitong sasi lawase gungkuni mong sliramu bagus kang dadi ati rinangi mong tansah tak jroning ati kangenku setengah mati jeneng kula ya Mas ya aja lali ngelingono rikala jaman samana sliramu janji aku setia nganteni lahir batin tresnaku terus sing ati wong kangen ngene-ngene rasane Rindu rindu wong bagus kowe tak tunggu kangen. kangen apa-apa tak Wis ngendrem wong neh.
pangantene jadikanlah ini yang pertama dan yang Monggo Mas. Sesarengan Arusta. Ning ngendi nggonku goleki pandapote
kaya ngene lakonku kenging ngapa kok dadak ketemu mene pancene ditinggalke Sa iki enek
tresna iki ora mandang saya sewi saya tresna waton merah kadengke senatian aku wong ora Matur nuwun ya Nduk. Kagem Ibu kang menggugati. Sebelum mulai nyuwun samut. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti ijabahi sok kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya dhewe ngene taun nono winda tak antemi ing pucuking tresna balem mangga bebasane katon-katon sliramu aja lali pawelingku ugemono kemas janji-janjimu aku kang setya satuhu anteni nganti saelingmu Garwane wong liya.
semanun sareng kata-kata dong rek.